Piye? Nanti kowe dadi dom kowe banyu. Kowe bragat sakitei. Salah dokter. Mergo aku entuk utusan kang supaya nyelametake Senopati Pinunjul ana kerajaan Turki. Rajab sing baku yen Dokter Salokas kalah saki baik wis gawe luput wis gawe salah ana ning Raton Bidik kula kanthi kuwi yen luput kudune dipidana sik yo kene ke kondo kang kaya ngono yakin ora awet Dokter Salokas saki baik ini nyebar racun ana ning kali-kali kowe kleru yen kondo kaya ngono kok kowe ngomongno ning soal kleru kae santenane Dokter Salokas ora nyebar racun ana ing Kali Pasifik lanjut nanging pengen nambani wong-wong bedir sing kena pagebluk kena racun saka ing Kali Pasifik nanging dina apa kowe kondo kang kaya ngono ora jep piye sak ngertiku sing baku Salokas kuwi gawe isruh ana ning Bidik kula kanthi kowe tak sirnano guys ai apa yen dhewe ngaku kalah lawan aku ya yen ngono aku ngakon luput yen guys ngaku kalah ayo jalan aku ya kedadian kang ginubel ana ing kerajaan Turki yen pancen kowe kepengin ora nrimake Baski kang wis diangkat wong saka Turki iki Pangeran Yusuf sing bakal ngadepi karo Pangeran Yusuf wis suwe harap kowe nantang ana ing kerajaan Bidik saiki aku sing bakal dadi musuhmu tandingan kowe kawan aku yen melatrimu maju adepono ya, wis. Viva! Viva! Wis. Baski sing nderekake lawan kowe Solehara. Lho aku kebak parimirma lawan kowe. Aku dudu jagali manungsa. Lamun kowe nalika semono wis ngangkat lan Dokter Salokas lan Sadi. Mergo Salokas luput. Luput. Salokas wis nyebar racun ana ing kerajaan Bidik. Nek sing gawe kabeh kaula kepadha mati. Luput Solehara lan Soleha. Satrane ngaku ora nyebar wisa utawa racun. Nanging kasusnya kosok baline aku tumeka ing kerajaan Bidik. Kuwi mung kautus Ratu Sembanku supaya musadaning ok ing para Baski Kadri kang lagi padha ngandhang apa. Aku ora percaya. Ratu Sri Soleha. Kabeh sapa sing ngerti lamun kedadian pagebluk ana ing kerajaan Bidik. Ya gene nganti Rama Raja Abdul Aziz kuwi parintah Dokter Salokas sing kudune mene tetulung kanthi dalan nyebar nalika ana pagebluk
ing Baski Bidir sing esuk loro sore temekaning pati kanthi dalan nyebar kuwi bisa kanggo penawar wong-wong Bidir sing kena nandang leloro. Nanging saka pakartimu salah ing panompo lamun Dokter Salokas kok anggap kepengin racuni wong-wong saka kerajaan Bidir. Nanging praterane minister yen to Salokas wis nyebar wisa ning kerajaan Bidir. Aku percaya yen durung tinarbuka lelakon kang kagubel ana sajroning kerajaan Bidir lan kerajaan Turki. Ratu Soleha lan kowe Solehara. Saktenane kowe kuwi mung kanggo sanjata kepingin Minister Abdul Mahmud, Dadi Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar. Iku kepengin ngrong-rong kawibawan ana ing kerajaan Turki kanthi dalan wong-wong ing kerajaan Turki digawe luput mungguhe wong-wong kerajaan Bidir. yen kaya wong Bidir antara Turki didudombo, Kuwi bener. Mula Dokter Mahmud sebule kaya ngono kuwi tumindake Kang Mbok. yen pancen wis kapite kowe narima yogene kanthi dalan Hasan lan Sorak supaya nganggo bisana jebles wong-wong saka Bidir kuwi trikah saka kekarepanku kepengin ngluwari Bandani Sadi lan Dokter Salokas. Pangeran Yusuf. Solehara Yen kok pancen kedadian iki mung pancen sarana aku didudombo kelawan ana ing kerajaan Turki. Aku njaluk pangapura. Mergo kabeh iki mau ora mangerteni. Nanging kanggo nebus kabeh kaluputan yen to sak wanci-wancine ana ing kerajaan Turki mbutake sabian tuku ana ing kerajaan Bidir. Bakal tak sabian. tembungmu pungkasan sing tak ugemi. Iya. Lamun ning kono ayo bebarengan memitran antarane baski-baski saka kerajaan Turki lan saka kerajaan Bidir. Aku kepengin ing mengkone sapedamen kuwi bisa buka sapa sak tenan aja nganti kedadian iki mau nyempyok ana ing kerajaan Bidir. Ya. Kanggo ngandhaki kapitayan yen kowe percaya dongenge ngene. Jenderal Muhammad Ulo, Bang. nilapis pun panemon kang tanpa kono. Nggih. Jebul kowe netepi wajib sowan ing kamisteran. Wis bombong sing ati. Lan kowe Kapten Lasaro sang minister marem ati. Sawising kowe sesetya kawan aku. Menungso urip kok menawa aku lan kowe iki padha. Di kegayuan yang kalakon seneng. Senajan pangkat dhuwur isih gayuh sing dhuwur kaya ngono. Terus Tuladhane lan aku. Kuranganku apa? Dadi minister ana ing kerajaan Turki. Kira dhuwur to? kok Iya iya. nanging menungso niku rak kagungan gegayuhan kang luwih. Pas. Jumbuh lan panemu. Senajan aku pinungulan bondo donya. Derajat dhuwur neng bosen mergo aku diperintah Raja Abdul Aziz. So, kapan aku bisa merintah? Tak kaya ngono. Nah, Ayo nuwun sewu. tapi Menawi panjenengan menika gadahi kekayuhan. Monggo panjenengan derajate wis dhuwur. Ya. Dadi minister ana ing kerajaan Turki. Ya, ya. Lajeng panjenengan sampun maring dawuh wis ora kekurangan apa wae. Ya. Isih duwe kekayuhan kang luwih dhuwur. bener. Apa bisa yen ora nganggo contoh? Oh, ngono. Nah, ini mesti saya kelingan. Muhammad, Iya. nalika kowe dadi wagang inggih senopati, kowe udak derajatmu iki mergo karo aku. Piye? Saben aku matur misalnya sang Raja Abdul Aziz, kowe didahar
nganti kowe dadi jenderal. Iya, Sumpahmu seling karo aku. tasih. Iya sumpahmu. Sumpah kula, hari kakang minister menawi kayuan kula. Sakit kasbadan, kula mboten badhe supe. Menapa ingin menjalani keresahan, kula badhe sumadyo ing kedamel. Napa meneh namung tenaga, arta bondo keresahan badhe kula caosan. Jebul kowe seling Muhammad Kapten Asaro, Kula kowe padha lan Jenderal Muhammad. Tanpa aku longko kowe dadi kapten. kula mboten supe dhateng menapa ingkang panjenengan paringaken dhateng. Ya. Kula dados baski. Isih makar. Ya. Panjenengan angkat derajat kula dados kapten. Kaya ngono. Mula sumpahing Kapten Lasan. Ya. Napa malih mung bodho donya kados Kang Mas Jenderal. Nyawa bebasan badhe kula aturaken. Matur nuwun Kapten Asaro. Nanging Nanging yen aku ora duweni gegayuhan longko pangkatku bisa munggah. Iya, Kaya ngono. iya, kula leres. Gegayuhan iki ora mung kanggo aku. Kanggo kowe lan kowe kabeh. Aku kepengin dadi ratu ing kerajaan Turki. Yen kasempatan aku dadi ratu, mini mister kuwi tak Lunturke kula. Nah, Minister Ya. Turki Jenderal Muhammad nah. Kowe munggah pangkatmu. Dadi Kula boten jenderal. kapten. Ora munggah. Gendosi Jenderal Muhammad. Nah. Kula niku dadi jenderal Ya ya. ora duwe bojo. Mboten duwe garwa. Ya. Kejaba mengke jenengan saged nglengser Sang Paduka Raja Abdul Aziz ning kerajaan Turki. Kula dados gantosipun Kakang Mister. Ya ya. Nanging kula nyuwun setunggal. Kula kedah jawab kalih Siti Rohana. Siti Rohana. Oke. Kowe ayune putri ning jagat Turki. Wis suwe kowe jangan-jangan. Kula sampun dangu benjang menapa. Kula saged gegandhengan kalih putra-putri dalem kerajaan Turki. Ali kadang dalem wonten ing kerajaan Turki. Kasbadan. Mergo kerajaan Turki ku abang ijone nang aku. Mengko aku matur kesane Sang Raja Abdul Aziz. Kowe mengko ben entuk kewajiban ngreksa keselamatane Siti Rohana. Ada kewajiban Nah, yen supados kula jak. tedak Sahabat dino cedak. Tresno jalaran Sokulino. Yen sahabat dino kowe cedak. Kowe apik. Aku derbe kepercayaan Siti Rohana rontok atine kanggo kowe. Sang Minister. Piye? Panjenengan niku ampun kesesolan ruwin nanging menggaliaken watu sandungan ana ing kerajaan Turki. Sakliyane Kang Mas Jenderal Muhammad, sakliyane Sang Minister Sol Mahmud Ya, ya. lan kula Kapten Hasan. Kathah para baski minggahing pangeran ingkang kiyambakipun bentenging kerajaan Turki. Perkara kowe tak cara-cara. Siji sing bebayani Pangeran Saladin putra mahkota ing kerajaan Turki. Tan ruwasa ben dewasane Pangeran Saladin kuwi bakal nglintir kawibawane Sang Prabu Abdul Aziz. Mula aku sambat lan kowe. Kowe kudu gunake daya, cara lan weweka. Mongko pawarta sing tak rungu, Kapten Lasaro. Kalenggan iki wis dirancang. Kang Mas lan Sang Prabu Abdul Aziz kuwi bakal ngenomke praja. Nanging Pangeran Saladin kalenggan disekolahke ana ing Rum Sutari. Ngersani Bapa Mansur. Apa maksud? Nah, kowe sing gawakake bindar apa judok? Babakan niku gamel. Yen Pangeran Saladin kedah
mukti pasinaon wonten ing ngrem Sultan. Mangke kula ingkang nderek. Aku percaya kowe. Lan kowe dina kapan? Pripun? Sesuk kuwi sang putri Siti Rokana Nggih. lelomban ing samudra ikan. Wonten ing lautan iki. Nah, mula kowe cegak adono yen adoh cedakno ya. Kula minangka jagi keselamatanipun Sitorat Nah, Siti Rohana. Sakura. Samo. Kene. Gegayuhan yang kasebatkan. Ayo kudu sumpah. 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 Ada. Tiji tibe. Iji tibe. Naci nabe. Naci nabe. Mati siji mati kabe. Mati siji mati kabe. Enak siji enak kabe. Enak siji nabe. Malah kasbadan. Semuanya ngatur. Menawi sedaya sampun saiyek saiko Wis ngolong. Lho, kula mboten srontok kepengin nderekaken Pangeran Saladin minggah ing paguron nanging kula mboten percaya lamun Wicara saged wonten Tondo Asta. Oh, apa ta? Tondo Asta. Apa asmo? Wedine aku Apa catur. asmo? Nggih. Bapaden. Ya ya. Ki menawi mengke saged nuhun sedaya ingkang dipun kajengaken. Ing antawisipun panjenengan lan Kapten Nasar kula menawi mangke salah satunggalipun badhe singkar Oh, iya. ingkang dados tanggal jawabipun pundi? Ora teges kowe percaya lan aku ora. Boten. Nanging kanggo ngantepake Leres. besok yen aku Kangge dadi raja ngukuhake. ing Catur ki Nggih. upama aku lali ana buktine. Wonten buktinipun. Kan sonor. Nah, ngono Kapten Nasar. Bener kuwi. Kuwi bener. Wah, Jangan lu bukti. rojo mawon saged nyanak numpuk malih. Nanging yen ana tapak asli, ya ora iso. Idani marang sumpahe, ngono wae. Terus lho Ya, ya. hati-hati. Yen pancen kaya ngono pinemumu, luwih becik, luwih apik. Yo, nanti Kang Salma. Sedaya negara kangge janji. Ini. Terus. Jangan cokot. Niki sing inggih kedahipun kan Bapak Asmo, Ya. Silen. Lah, kula. Cokot. Aksara Saro. Wes yo. Lho, lah begini. Oh ya aku barak. Belum gitu. Wah, menawi kados mekaten nak wonten kapitayanipun, wonten tandha bukti niki. Kabeh wae. Antum gawe. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Sing hati-hati. Aksara Saro. Parmo, sang Mister Salmawut, kula jambang kalih Siti Rohana wonten ing labutan kita. Nengok melek. Ojo kasar lan singkir kanan. Alus. Owate, Sampai tidak halus, mati, perintah bawes, tiko ayai, luluh, situ kanan. Pakarti kang wis nalisin saka basa bener. Kudeta kerajaan Turki kang bakal kawiwitan. Saperjanjen antarane ini Master Abdul Mahmud Jenderal Muhammad
lan Kapten Lasar. Aku keng bakal hukum. Aku keng bakal nyabarake gegayuanmu teng Candala. Watonono aku sengoro bisa kelakon.